Wilujeng dalu. Wah, nggih. Minal izin wal faizin Pak Eko, sepunten ageng-agenge gadan kula luwih ageng gadan jenengan. Mbok pilih wonten ageng napa niku? Oke, ageng Pak Eko gadan kula tetes. Nyapa lho? Tesih ageng gadan jenengan mbok pilih. Wonten we iso ora to jane? Kowe nyapa lho gedhe-gedhenan karo Pak Eko. Iya ta carane, Dik. Ngene iki lho, Pak Eko. Wulan ingkang becik, wulan ingkang sae. Nggih. Tamtunipun kathah sanget kelepatan lan dosa kula. Wah, sawida ngono kuwi 2 jam ngene. Wong sitok urung kalah. Ah jenenge wong Jawa ki kan kebak pitutur, omong samong kudu diatur. Wadakne kuwi. Aku ora mau marang Mas Yudha ki perlu kehati-hatian. Perlu kehati-hatian. Mari Mas Yudha ki, Gus. Aku ki Gus. Kok tak sedakne dadi kodhok ngono. Gek sing ngambus lho sapa wedhus kowe kuwi. Tamtunipun kathah lepat saha kekirangan. Milanipun mugi-mugi wonten ing dinten ingkang fitri punika sedaya kelepatan lan kekirangan kula lan panjenengan sageta kalebur kagawa wujudipun angin puyuh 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 kena banyu ben nyemproti lambemu. Wis sapa ora? Pokoke netegese dina riya ngaten iki ngapura-ngapuran Mas. Enten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Sing penak to kowe iki. Nyuwun pangapunten Mas Yudha. Oh nggih nggih mboten dados menapa Pak Eko sampun kula apunten nggih nggih. Wah. Ngalih. Ora ngono berarti jawane kudu sing genah. Ya iya no. Bapak Eko. Ana ngopo Dik Berjil? Ora ana ngopo-opo. Alah. Ayo. Jaluk ngapura lho, jaluk ngapura wong bocah. Bapak Ki Eko Presdianto. Pimpinanipun Kusumawardani. Tebih-tebih. Wis lahir batin ya, Cil ya. Emoh. Tak warai lho. Tebih-tebih kula saking. Tebih-tebih kula saking Banyuwangi. Bun-bun enjang ngajak jawah sonten. Bun-bun iki jane jalung wedok apa wedok kocok kowe iki jane iki. Dodok korine. Dodok kerine kalbu. Adah. Korine pinajang, pinajam. Nginang jambe suruhe. Heeh. Dados ngono ya ta. Kula teng mriki Pak Eko. Pak Eko. Piye to, Le? Iya ora apa-apa, Pak Eko. Ayo, pilih kula lepat, kula nganu pire apa nih? Nyuwun, nyuwun pangapunten, Pak Eko. Tangan jenengan tek kasar napa macul sapa-sapa jenengan. Iki lho sowan Siti Bali karo panjenengane Bapak Samidi. Nggih, Bapak Samidi. Bapak Samudi jenenge jan. Niki niki ngisor. Ngisor dhewe. Eh niki senes Bapak Kamit ta? Dhewe kae. Kamit sing mlakune ini. Senes niku to niki. Nggih. Wah itu ora sebro. Iki bayi ajaib lho Dik Kamit iki. Kok iso bayi ajaib? Lah opo lek kita delok lho. Wis tuwek kok cilik dadi mlakune ini. Saya biyen asline dhuwur. Dene apa? Sikile diketok. Wah. Mangsamu. Iki lho diwaca iki lho. Al-Fatihah. Lah kean. Duduk. Lah ngarep dhewe iki lho Al-Fatihah. Yo, tapi bismillahirrahmanirrahim kuwi. Lah iya. Susunan acara. Kuwi ora usah diwaca lho, Le. Goblok. Kuwi nyapa kok susunan acara bareng sale cuk-cuk. Langsung hajat panjenenganipun Bapak Adi Rizki ngitanaken Pak Siswoyo. Eh, Mas, Mas, Mas. Kleru. Sing isor iki sing disun, sing isor iki sing nyunat, sing dhuwur sing disunat. Goblok musik nyunat calak kok. Lho, ora tapi jenenge iki lho bapake goblok iki lho, Bapak. Kitan Bapak Adi nyitanaken Bapak Siswoyo. Dan Ibu Ida ulang Masih. Tahun cucu Anissa yaitu cucunya Pak Purwanto. Supardi masih ponakannya Mbok Desah. Wis ora karu-karuan kuwi wis. Pun kula mawon, kula mawon, kula mawon. Ya, nah, kula niku genah. Wong kula niku Mas yo LR tapi Samidi. Wis, wis, wis. Wis didelik ne barang kok ya iso maca. Bocah kok. Dan Ibu Sah. Eh, cek ketok. Oh tak untal nggo kertas iku susu. Sing dipun kitanaken Mas Adi Rizki. Nggih, niku to. Bapak Siswoyo ta sing sunat. Fitakul Huda. Anak dari Bapak Siswoyo dan Ibu Ida. Ulang tahun cucu Waisak. Jausak sing. Jausak. Sorry, sorry, sorry. Jausak dan Anissa. Nggih, Bapak Purwanto, Ibu Suparti. Lho, Pak Samidi
dan ibu Karsini kalih Mbok Desah. Jadi Bu Karsini alias Mbok Desah. Oh berarti bojone Pak Samiki loro, Bu Karsini karo Mbok Desah. Jangkrik bocah iki kok. Iki lho delokan to lho. Bu Sam Pak Samidi dan iki lho ibu Karsini. Gak kalih Mbok Desah. Loro berarti Mbok Desah karo Bu Karsini. Mbok Desah iki Bu Karsini. Lho jare Mbok Desah piye ta we? Lah iya Bu Karsini iki Mbok Desah lho, Dik. Mbok Desah apa Bu Karsini sing bener? Ya loro-lorone bener, Dik. Loro-lorone bener, Mas. Loro-lorone bener lah, dibiji pira lho? Ya 30 lah kowe pekok kowe rumangsaku kok. Niku berarti kitanan nggih. Kitanan kali ulang tahun. Ulang tahun. Mbok bilih kala wingi tahun sing kala kepengker teng mriko nggih, Bos. Lah cedheke ning iki, Mas. Niki mriku. Heeh. Dalane kok tetep elek to, Dik? Biyen dawa ning saiki katon titik sing elek. Oh sing nika wau. Dalan ya alhamdulillah, biyen dalane rusak, saiki ya nyolot titik sing anu sing apik nyolot titik. Lho, berarti sing elek akeh kowe. Sing sithik iki sing melengkungan niku to, Bos? Nggih. Ya trimo kono tok lho dalane sing rusak kono kuwi terus karo sebelah kono karo unggah-unggahan kae terus jor-joran kae ya rada rusak. Ya berarti akeh berarti kowe iki sing rusak titik. Iki jroning swasana sing kebak kebahagiaan, Mas. Nggih. Iki jroning bulan Sawal. Bulan Sawal timbali ulang tahun karo tetakan ngeten iki sak tidak-tidaknya ada sesuatu sing iso dadi kata mutiara untuk para warga masyarakat. Oh ngono. Nggih, sepenting masyarakat nopo sing kitanan. Lho ya sing kitanan kalih para warga masyarakat sing padha mirsani. Mboten saged lanjenan kitan kalih masyarakat mbok sak mbok padhone berarti diwarisi disunati sing kabeh. Enggak iso sito-sito sama masyarakat nopo sing dikitan. Tapi penakane piye piye. Lah sing dikitane piye ya? Ya mbok lah jalekmu piye? Makanya regane beda lho Dik ya masyarakat karo kitan. Nek masyarakat iki wong sito nek kitan wong akeh. Wong akeh lah kita nambah 50 mesti kuwi. Sing pundi sing kudu diano? Sing masyarakat. Lah engko diseteni bapak sing kitan kok anu iri. Lah sing nanggap aku kok gak aku lho piye sampean pripun. Tapi nek lepake kok sampean piye to Pak? Sing kitan enekno. Lho sing kitan masyarakat sampean ten katae. Lha kok nesu, aku ki ndelok ado-ado ning kene ora diapa-apane. Ora dibagekne kok ora disambut dengan. Terus nek kudune piye le? Lho, malah teko kene sing dalang kono kok piye to Pak? Sampeyan iki kelaru Pak Eko. Saiki umum lho apa enek ta wong takok terus saiki piye lho? Jenenge wong takok iki paling tidak ya moro, nggawa gula kopi. Nah, rokok iki mesti. Nah, aja meneng ae. Hei. Pak Eko. Piye? Pripun? Aku kok sese kok kaya wong mendu melu. Tur. Jane ora kaya lho jane. Ya wis wis jane. Nek nulis wis sing jelas ki kitanan sik akeh masyarakat. Ngoten, Bos. Lah kitane ya didongakne. Muga-muga sunate sukses. Apa nek sunat? Niki kelaru niki. Lah sunat gak sukses apa teng perentil lho piye ta? Lah kowe ora ngerti ya sunat gak sukses sing ndi? Lah nek diketok pok. Kuwi yo kelangan, Bos. Conto, Dik, terus wong wedok-wedoke piye? Iya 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 iya, berarti sunat sing sunat sing sukses. Sukses sekali jadi kaya foto. Cret langsung jadi. Oh. Dadi bar sunat langsung jarak seminggu langsung kena dinggo. Nah, lak pengen dinggo apa kuwi? Dinggo pipis. Oh, ngancik remaja. Ya lak pengen apik ya digowo ning nggen aku Banyuwangi utawa ning Bali. Sunate dikapakne? Diukir. Gue karo di apa ki dipernis jadi lo tak gewilap menis-menis namanya kayak anaknya percil ya diukir kalau sama roh aku ya pengen noe masa hei kejobo ini kitanan karo ulang tahun dino ini ternyata Tulung Agung itu jadi barometer poro turis domestik dan turis asing, Mas. Panci kathah dalu punika kok daerah pariwisata pariwisata milane pun kathah para sutris-sutris yes. Apa? Turis. Bos apa? Jenggote iso kuwetel ya, Bos, mongkon ya. Turis e. Jenggote. Jenggote kaya anu wedhus anu lho. Itu. Kuwi ya melok guru gak apa-apa. Dirasane gak apa-apa ndak wonge gak mudeng basane. Ah, potongan wak twapuk ngene. Kaya. Iku. Ah, wani e. Be wani lho piye wong akeh lho. Paling tidak ya dudono bahasa Inggrisnya sing apik. Oke, bahasa saged. Ladies and gentlemen. Lalu, good night ya ora. Guys, black for you. Yes.
I know. Duh. Bisa ora to? Good night ladies and gentlemen. I know what what. Aku ra popo. Cacah, cacah goblok. Sik anu. Good night, Mister. What your name? My name. Sini. Come. Come here. Yes.